Waosan novel basa Jawa. Asesirah Kinanti. Anggitanipun Margaret Widi Pratiwi. Bab setunggal Sujarwo bagian 3. Panjenengan sibuk karo kantor mas, sibuk jogging yen esok, yen ora yo mancing. Lah aku opo hiburanku? Aku bosen lan kasepen mas. Aku ora bisa ngluputake alasan sing digawe Julia iku. Dheweke bener, nanging opo bener? Aku dhewe mula ora kepengin ngelamun nalikane wektu longgar. Panjenengan nek wis maca ya wis, ora kena dicedhaki. Sibuk banget, ora weruh sing liyane. Aku iso mati kaku jamuren, Mas. Julia mula dudu wanita intelek sing seneng mikir lan nyoba golek wawasan srana maca. Dheweke ora telaten lan mula uteke ketul. Uripe praktis wae. Anane mung seneng lan seneng. Ing kene aku kecelek nalika ndak temu sepisan ing tengah bar hotel biyen. Mripate sumara tajem nuduhake bocah kang lantip bisa ngimbangi obrolanku kanthi pas. Saiki aku kudu ngakoni yen antarane aku lan Yulia cetha beda. Aku kudu nampa. Ayo Jar, iki piringmu. Oh, aku njenggelek. Dak kipatake rajutane penganggen lawas kang tak ronceng nganggo benang-benang kesedihan iku. Aku kudu mangan. Kekuatan kanggo tangi kudu dak bangun dhewe. Wiwitane aku kudu mlihake tenaga jasmaniku srana pangan iki. Pangan kang sasuwane iki tansah dak rasa kembo lan sepo. Kamangka aku percaya yen lek semi apa dene Yukas iku jago masak. Asile ora nate nguciwani. Menika empalipun, Pak. Ayamipun ugi empuk kok, Pak. Gurih wong Jawi. Aku gedeg krungu penawan lek semi. Aku kaya bapak wae lek, kandaku. Kuwi lodeh gori karo baceman tahu tempe. Lek semi katon gelo, nanging bapak luwih dhisik ngendika. Ben wae lek, dokter ngendika yen jarwo kudu akeh ngurangi daging. Wiwit menapa? Lek semi maido. Tiang Pak Jarwo bagas waras ngenten kok, bejute karo nyawang aku. Pak Jarwo mboten gerah to? Lek semi bali matur. Sawise sawetara meneng kaya rangu-rangu dheweke bali kandha. Perkawis buyul mboten sampun penggalih aurat. Lek, bapak munggah. Kowe kuwi kok nyeret-nyereti wong mangan lho. Oh. Lek semi nekep lambene. Nyawang aku sajek rumangsa yen wis kalado. Nyuwun pangapunten, kandhane. Ing satengahe pangresah aku mung bisa kandha. Ora apa-apa, Lek. Mungguhing aku kowe wis tak anggap batehku dhewe. Kowe malu dadi saka cagak uripku, Lek. Lek semi nyawang aku tanpa kedip. Propane katon yen ngendelok. Buyul mila kasengaten. Kandhane lirih kaya kanggo dhewe. Ayo Jar, manganmu kuwi, bapak nyaut karo ngenggokake rembug. Yukas sesuk sida kon golek kendi meneh, Lek. Banyu kendi le seger. Lek semi mantuk karo matur inggih. Dheweke nyawang aku. Kaya isih kepengin omong akeh maneh. Aku dhewe nyoba nerusake maem. Mung wae gulku kaya kangelan kanggo ngulu sego kang wis tak mamah lembut. Sapa to satemane aku iki kanggone Yulia? Babar pisan aku ora bisa mbusak lelakon kang kaya lagi kadadian wingi kae. Buyul ngersake ngasta mobil piyambak, Pak. Ngono kuwi, Pak Jarmil nate matur marang aku. Kula mboten ngangsalaken mergi. Nalika semono Yulia mula durung dak tukake mobil. Sabelunga Pak Jamil dakon ngeterake. Kaya-kaya durung tega ngeculake Yulia nyekel mobil dhewe. Arepe dheweke wiwit wasis nyetir. Mergo ngopo, Pak? Aku takok nalika Pak Jamil sajak manggu-mangu. Sawetara sopirku ora enggal kondo. Raosipun mboten kedugi, Pak. Wusana kawetu kandhane kanthi swara jero. Aurat anggen kula badhe matur nanging mboten matur kula rumaos selepat. Genio kaboten, Pak.
Pitakonku gagi dioyak rasa. Buyul kesah kalian satunggaling priya. Satemane bab iku wis suwe dak semelangake. Pranyata kadadian tenan. Waktu Pak Jamil kondo sing sepisan, ati lanangku mula kaya krasa diobong. Nanging wangsulane Yulia kang enteng lan kepenak nyodohake aku marang kenyataan pahit kang kudu dak dodo. Aku isih eno, Mas. Dene Mas Jarwo wis ora bisa tumindak apa-apa. Apa aku kleru? Yen pancen panjenengan ora lila lan nganggep tumindak kleru, aku pegatan. Ibu nistakake yen nganti aku pegatan. Babar pisan aku durung nate duwe gambaran sing kaya ngono. Sawutuhe sejatine tresnaku marang Yulia ora suda, kaya ngopo tumindake marang aku. Arepa nyiksa lan nglarani ati, aku ora bakal bisa meket Yulia. Kanthi ati separo aku ngiklaske apa sing ditindakake dening sisihane iku. Dene separo atiku sing liyane dak sing nyedake tatune. Nalika Pak Jamil bali wadul ngenani tumindake Yulia sing kaping pindhone, aku wis kelangan rasa. Aku bloko marang supirku iku. Yen aku wong lanang kang wis ringkih, ora bisa meneh nglanggati kakarepane Yulia sing tansah ora duweni kemarman. Aku mula ngiklaske Yulia mlayu saparan-paran. Nanging kadang kala atiku kang mung kari separo iki krasa tatune saben kelingan kinanti. Katresnanan lan kawigetan saka ibune babar pisan ora diduweni. Sego kang wis tak mamah lembut kari ngulu wae kaya samumel ing gurung. Napasku dadi sesek lan dadaku perih. Aku nyelehake piring lan ngurut gulu. Pak Jarwo, terengginas lek semi njupuk banyu putih. Kenging menopo, Pak? Pitakon karo nglungguhake gelas. Piye Jar? Aku ro bapak katon semeleng kaget. Piringe uga banjur diselehke lan ngelawani aku ngombe banyu putih. Boten menopo, Pak. Aku semaur arep kerenggosan. Namung kasereden, bacotku. Ora kedep netrake bapak mriksane aku, arepe aku nyakinake yen ora apa-apa, nanging cetha banget yen bapak semelang. Apa menah nalika aku banjur watuk tanpa leren. Aku ora bisa ngendhalike dadaku kang banjur krasa sesek lan abot. Sidane aku ora neruske maem, nanging malah banjur turun. Ngaturi dokter Jar. Mboten perlu, Pak. Aku gawe wangsulan. Sakedhep malih sampun sae. Nanging aku nyoba mesen. Bapak mboten sah repot. Pitados to, Pak, mboten menapa-napa. Prayoganipun mila ngaturi dokter kok, Pak. Lek semi melun trambul. Watukipun menika lho, bajute. Bapak kok entuk bolo. Ora apa-apa kok, Lek. Aku gage kondo sadurunge bapak saya meksa. Benjing-benjing yen tasih waktu, kula sowan dokter piyambak, aturku marang bapak. Bapak unjul napas landung. Netrane isih mriksani aku kanthi teliti, kaya-kaya lagi saiki priksa putrane kang wis ngunduri tuwa. Kepareng dipun beresi piringipun, Pak? Yo, ring kesana, Lek. Bapak ngendika marang Lek Semi kang gage nindakake pakaryane iku. Aplewe tinggalen, Lek, kandaku karo turun. Yen wis ringkes-ringkes mrene maneh, Lek, aku pijetano. Lek Semi nyawang aku sedelok, banjur mantuk lan mudhun nggawa nampan. Bapak tetep lenggah ing kamarku nalika Lek Semi bali mlebu kaya sing ndak jaluk. Wiwit biyen aku kulino karo pijetane Lek Semi kang antep. Piye kabare anak-anakmu, Lek? Aku takon nalika kelingan anak-anak Lek Semi sing biyen padha nderek ing daleme bapak kene. Pangestune Pak Jarwo kemawon sadaya sami bagas waras. Lek Semi wangsulan kebak rasa bombong. Ora krasa aku ngresah. Kaya meri marang uripe Lek Semi kang dak rasa luwih ketrima. Aku meri karo kowe, Lek. Kawat tetembungku kang jujur. Sing dak merini nopo, Pak? Lek Semi wangsulan karo ngleges.
Tiang sagut gesang mergi kawesan kang bapak kok. Kandhane meneh. Anak Lek Semi cacah 3, sing loro mula diragati bapak. Nganti saiki wis padha cekel gawe lan mapan bareng karo keluargane. Dene sing ragil lanang kacek adoh karo kakang mbakyune. Tekan SMA dak ragati. Kula niku nampung tiang jublo, wong cilik sing ora mudeng kahanan donya. Nek mboten dienggo kekeng bapak, napa sing tiang sakula kalih bapakne tol niku. Kowe wong cilik nanging ora perlu cilik ati, Lek, mergo uripmu jujur lan tulus. Aku nyaut kandhane Lek Semi. Bondo bandu gampang golekane, nanging kejujuran lan ketulusan angel diliru. Kemangka ya jujur lan tulus iku sing nawuhake ketentreman. Matur nuwun, Pak. Aku sing matur nuwun karo kowe, Lek. Aku bali kondo. Kowe manehi conto marang aku kepriye dadi wong kang tanpa bondo nanging sugih. Ah, panjenengan niku. Aku kondo sing sebenere, Lek, ujarku gage. Mbok menawa bondo ora sepira, mbok duweni nanging kowe duweni keluarga kang padha dene njunjung kejujuran lan ketulisaning wong bebrayan. Keluarga kaya ngono iku mujudake bondo sing ora bisa dikerto aji nganggo wilanganing duit. Aku meri karo kowe, Lek. Lek Semi unjal ambekan. Kaya ngerti menyang ngendi parane rembugan iku. Dheweke ngedhokake pramijetan ing sikilku. Panjenengan ugi nggadhahi sadayanipun, Pak. Kawetu tembunge Lek Semi lirih lan jero. Menapa malih king bapak eyang pono taksih saged ngampingi panjenengan. Mestine, Lek, mung iku kandhaku ampang. Nanging Bapak mau tindak ngendi, Lek? Menika mau medal Mbak Nanan ngaturi. Kinanti sing diundang Mbak Nanan dening Lek Semi. Jenenge sumusup ngelus atiku kang dadake goreh. Aku ora kepingin anakku iku nepak dalane biyunge. Mripatku krasa teles. Aku kepingin ngancani Kinanti ngoyak lintange. Apa kelakon? Sedeng ragaku kang aking. Saya garing kapangan wiso tanpa ambo. Lek, suaraku seret kesuren rasa panalangsa. Lambeku kang ilang ngetokake swara. Kamangka ing jero dodo aku nggembul 1000 ukara. Lek Semi ngenteni kandhaku kang ora enggal kawetu. Lek, aku baleni kondo isih seret. Upama aku ora ana, kowe isih gelem to ngluwantah Kinanti. Lek Semi nyengkrem kempolku. Tangane krasa kaku, kandhek anggone mijet. Panjenengan menika ngendika menapa? Usana kawetu tembunge kanthi wiranga samelang. Kowe weruh dhewe to yen ibune ora nggatekake? Inggih, nanging nuwun ya, Lek. Aku merem krungu kasuguhanmu. Aku tetep wae kondo tanpa melu tembungan Semi. Upama aku ora ana meneh, tetep kowe mapan ning kene, Lek. Ngladeni bapak lan momong Kinanti. Kula sampun matur to, Pak. Lek Semi nyuara kanthi groya. Boten sisah kasengatan anggenipun menggalih buyul. Mindak bapak saya gerah penggalih. Kula ora, Lek, panyautku. Aku wis ora mikirake Yulia, sing ndak pikir kirina wengi saiki nanti. Panjenengan tetep saged ngampingi Mbak Nanan, Pak. Kados Jeng Sari lan Jeng Ani. Mbak Nanan badhe remen yen ngantos diwasa mangke dipun tenggani bapakipun. Aku ngekep bantal, nyoba mesem arep kembang. Dongakna ya, Lek. Tandhaku lirih. Wis cukup, Lek. Kono yen kowe arep beresi mburi. Aku mlumah banjur separo awak dak sendhekake tembok. Lek Semi numpukake bantal ing gegerku. Dheweke menekake spray. Aku wiwit merem, kepengin turu kepati tanpa pengin tangi meneh. Menawi ngresake menapa-napa nimbali lho, Pak. Lek Semi kondo karo ngadeg ora adoh saka ranjangku. Aku mantuk setengah merem. Isih krasa yen Lek Semi durung lunga. Nalika dak leleke mrepetku, panyawangku tempuk. Aku roh sunar kang tulus, edum koyo tlaga.
lembut lan alus, nanging ngemudoyo lan kekuataning wanita tomo. Sugeng sare, Pak. Suarane Lek Semi keprungu kaya udan esok mangsa ketika nelesi bumi cengkar. Lek Semi mungkur sawise dak antuke. Mung pirang detik saka Lek Semi nutup lawang kamar, dedakan aku rumangsa kaya wong kang ditinggal ing tengah alas gung liwang-liwung. Sepi, nyenyet. Aku rumangsa kijenan. Dudu alas. Aku ra kijenan ing satengahing alas, nanging ing satengahing ora-ora. Tanpa manungsa, tanpa hawa, aku kuweden. Tembok-tembok kamar kang sadawaning umurku dadi seksi lelakon uripku. Saiki kaya urip lan kanthi prakoso kaya ngregem awakku. Badan sepoto kang tanpa daya, tanganku srawean golek cekelan. Rasa wediku saya nguasani syaraf-syaraf kang dadi talining nyawaku. Aku kepengin jerit sarosane, nanging ambekanku kaya keplegeng jalari dadaku. Rasa sesek nak pas kudak senggal kangelan. Watokku sangkel tanpa kena. Aku krengusan kaya bocah cilik kang kecemplung jurang. Banjur awang-awang nyawang langit biru. Aku nyoba mulihake kesadaranku. Mbok siji aku ngejo jeneng. Aku eling. Aku iso bisa kelingan yen mentas cecaturan karo Lek Semi. Lek Semi abdi setya kang tansah gelem ngrungokake apa sambatku. Kasadaranku wiwit pulih, nanging aku ora bisa ngendani pangrasa kang kasil nguasani jiwaku. Rasa kijenan, kasepen lan kaweden. Nalika lawang kamar dibuka lan roh bapak tindak mlebu, aku kaya kepengin mencolot lan nubruk bapak. Aku rumangsa bungah, kaya nemu kanca kang bakal ngancani aku metuk srengenge ing jagat liya. Nalika meruhi kinanti ing burine bapak, kaya weruh rembulan dadari ing wulan purnama mangsa ketiga. Dak regem kenceng astane bapak bebarengan karo tangane kinanti. Sewu rasa kang mentas nguntalake kasadaranku maujud dadi luh dleweran tanpa swara. Apa satemane sing dak tangisi iki? Sisaning uripku kang krasa muspra. Keluarga kang biyen dadi tok semangat saben jangkahku menyang ngendi saiki? Hapsari lan Anjani kembang sepasang duweku. Kaya ninggal aku kijenan mecaki lurung dawa. Aku kangen bali kaya wingi uni. Nembang dolanan lan uran-urang ing plataran nalikane rembulan wutuh aweh sunar katentreman. Menyang ngendi aku kudu lari kabeh kuwi? Kinanti aku krungu dheweke swaraku kang seret. Nyedak o bapak, Nduk. Aku weruh sunar mripate kang rangu-rangu. Atiku krasa lara lan kuciwa. Kene yo, aku lan anakku kadung kaya pinisahake dening tembok kang dhuwur. Nalika dak regem tangan kuwi, krasa tanpa greget. Mung wae aku nyoba ngendhalani rasaku lan nyadari kene yo kabeh dumadi kaya ngene. Arep Mbak Sari karo Mbak Ani kae beda ibu. Aku wiwit dikondo banjur bajutku. Nanging kowe uga kudu bekti marang mbakyu-mbakyumu kuwi. Kinanti mung mantuk wae. Lagi apa iki maunan? Pitakonku. Garap tugas, Pak. Kinanti wangsulan cepet. Tugas bahasa Indonesia gawe karya ilmiah. Aku mantuk-mantuk lan duweni keyakinan yen Kinanti ora bakal duweni sifat kaya Yulia. Aku bejo dene duwe abdi kaya Semi sing bisa nggulawentah kanthi tulus. Ngajari dadi bocah sing weruh marang alusing budi. Sinawa sing temenan yo, Nduk. Sapa temen bakal tinemu kaya Mbak Sari, Mbak Ani, kae najan wis omah-omah lan duwe anak nanging tetep ora wegah ngoyak ilmu. Kowe ngerti to nek Mbak Sari dadi sarjana nalika anake mlebu TK? Kinanti mung bali mantuk. Kowe sok dolan mrono ya, kandhaku maneh. Kon ngeterke Pak Jamil karo Lek Semi. Kinanti ora wangsulan, uga ora mantuk. Kabotan. Durung ana wangsulan, lan aku ora ndesek pitakon. Sesuk karo Eyang Nan, bali sekolah bisa to? Bapak sing mangsuli. Pak Jamil yen sore ora bisa ngaterake. Kinanti lagi mesem.
Dheweke nyawang eyange banjur ngruket karo kandha. "Tenan lho, Eyang?" Anakku perawan kang isih aleman karo eyange. Tujune kinanti duweni eyang kang banget gemati lan bisa manahi donya sing dibutuhake. Dheweke ora kasepen tanpa katresnan saka biyunge. Ora kijenan kaya aku sing lari dina mburi nggawa sepi. "Tak teruske nggarap ya, Pak?" Tarene kinanti enteng. Sejatine aku isih arep gondeli. Geneo dheweke ora weruh ati tuwa duweke bapake kang luwe. Ngelak ngorong kasatan banyu asih. "Iya kono, Nduk," musana lambeku kender ngucapke tembung iku. Rasaku kaya ngeculake anak lunga ngembara lan ora bakal kepethuk maneh. Ora krasa aku unjal ambekan landung, nyawang gegere anakku ing swaling lawang. Kaya mau atiku bali gronjalan, rasa wedi bali nguasani bang rasaku. Aku kepengin jerit, ngundang kinanti supaya bali ngancani ing kene. Nanging sing kawetu mung ambekan kang dadi abot lan gulu kaya kebak lendut. Kinanti. Jarwo, aku kaya lagi krasa yen isih ana bapak ing sandingku. "Bapak," aku ngucap seret. Netrane bapak mandeng raiku. Aku ora bisa negesi sunar mripat kang tumpuk. Aku roh lambene bapak obah alon, nanging ora ngerti ucap apa. "Jarwo," dak rungu suarane bapak kender. Ora dak ngerteni apa bapak nangis, geneo nangis mriksani aku. Bapak nyekel tanganku, digegem kenceng antep. Netrane tetep nunjem nembus jantungku. Aku kaya kelangan doyo. Bebayuku krasa dilolosi. Mripatku kaya kepengin merem lan kupingku krasa mingkup. "Jarwo." Aku ora weruh obahing lambene bapak. Mergo mripatku saya krasa abot kanggo melek. Mung wae lamat-lamat aku iso bisa krungu pangundange bapak nyebut jenengku. "Nyebut le." Suarane sumusup ing kupingku. "Ayo, dak tuntun muji asmane Gusti sing kagungan urip. Jaluk pangapura marang kabeh dosa-dosamu." Abot banget lambeku dak obahake, nanging suarane bapak nandes ngilingi kupingku, nyendal-nyendal marasku. Nuwuhake kekuatan kang simiso. Alon aku ngetutake tembung-tembung kang tanpa kendhat diucapake bapak. Dak sebut asmaning Allah kanthi pasrah sumarah. Luhku mbrebel saka mripat kang merem saka ati tatu kebak nanah. Bareng karo obahing lambeku kang tanpa kendhat ngucap keagungan Gusti kang Maha Suci, dadaku krasa longgar. Rasa pasrah sumasrah kaya nggaringake tatu-tatu kang ngrogoti ati. Rasaku kaya enteng ngleyang ing satengahing mega. Kepengin dak lekake mripatku, nanging kaya ora ana daya. Mung wae jroning mripat kang merem, aku malah bisa weruh. Aku weruh sunar padeng gemebyar warna jingga lan kuning emas. Gebyaring sunar ora mblereng nanging malah krasa edhum. Eyup. Kupingku isih krungu bapak nyebut asmaning Allah. Nanging kebareng karo kuwi ing kupingku uga sumusup kidung-kidung pepujan. Mung kami tenggenen, aku ngrasakake kaya mapan ana ing jagat liya. Rasa eram lan ngungkun saya muwuhi pangrasaku nalika dadakan aku roh citrane Widorini. Nanging kaya adoh ing sabrang kono, ing satengahing sunar jingga lan kuning, dheweke mesem. Nginggarake tengane loro didambyang dening sakehing putri mawa sandangan sarwa mampir gilap. Werna putih susu, kabeh padha memuji Gusti Allah kanthi kekidungan. Kaya-kaya metukake aku kang saiki kijenan. "Jengrin!" Aku rumangsa bengok sakayange, nanging kaya ilang katut kumandanging kekidungan kuwi. Babar pisan ora ana sing melu pambengokku. Rumangsaku Widarini lan sawadya balane nyedhaki aku. Nanging geneo papanku kaya tetep wae adoh banget.
Nalika aku mbengok imane, aku kaget. Kaya tiba kampep saka menara dhuwur banget. Wewayangan endah kuwi kabeh musna, kari ijen ing satengahe peteng. Aku weruh urung-urung dawa, peteng banget. Aku wedi, tanpa kanca, tanpa ruang. Aku kepengin bengok, nanging tutokku kaya kemunci rapet. Kupingku isih krungu bapak nyebut asmaning Allah. Nanging lambeku wis ora bisa dak obahke. Aku kepengin ngoyak Widarini, marani sunar gemebyar werna jinggolan kuning kang gemebyar menehi rasa eyop lan edun. Aku kepengin krungu kekidungane Widarini lan para putri iku. Nanging kangelan aku niling-nilingake. Panggah ora dak temnokake. Sing dak krungu sak banjure, kepara malah panjerit, tangis ngaura-ura. Aku ora bisa ngerteni iku tangise sapa. Panjerite sapa? Mergo sing ana ing pangrasaku saiki mung kadrenge rasana sak urung-urung dawa. Nglari papane Widarini ing satengahing gamebyaring sunar katentramen langgeng.